Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pamirsa. Kepanggih malih kalian kula wonten ing pawarta TV News. Warta ingkang kapisan inggih menika ngenai musibah lindhu utawi gempa bumi ingkang nembe kemawan rajang sawetawis wilayah ing Jawa Timur. Kedadosan menika mindhakaken raos kuwatir dhumateng masyarakat. Mliginipun ingkang manggon wonten ing pesisir kidul Lindun Rajang Jawa Timur. Sugeng siang pamirsa CTV dinten menika badhe ngaturaken pawarta babagan musibah alam lindhu kanthi kegiatan 5,8 skala Richter ingkang nembe kemawon kedadosan ing dinten menika wanci jam 11 saenjang. Miturut keterangan saking BMKG, pusatipun lindhu menika wonten ing seganten kidul, trepipun status 100 km saking Kitamalang. Senadyan kegiatanipun ageng, BMKG mandhesaken bilik kedadosan menika boten ngadi potensi tsunami. Dampak saking lindhu menika renaos sanget ngantos dumugi Surabaya, Blitar, saha Lumajang. Sawetawis bangunan griya serta fasilitas umum dipun laporaken risak. Utamanipun ingkang wonten ing wilayah dusun ingkang caket kalihan pusat lindhu. Ngantos wekdal menika BPBD taksih nindakaken pendataan ngenai korban jiwa saha gunggungipun kerugian material. Pemerintah ngajab supados masyarakat tetep tenang nanging kedah waspada dumateng wontenipun lindhu susulan. Ampun gampil pitados dumateng pawarta ingkang dereng kantenan leseripun utawi hoax. Makerta pawarta ingkang saged kula aturaken, kula Yasinta Deswitasari ingkang tugas nyuwun pamit. Sugeng siang lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.